Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Selamat sore lur. Iki arep genduri lur. Ya. Oleh undangan genduri nggone tangga. Ya. Nek nang Jawa ngene iki kebiasa lur nang genduri beda karo nang kota ya. Tapi iki bakal tak gawe video gendurine piye supaya ngerti lah urip ning desa iki sing ora lepas teko adat. Adat genduri sing selalu enek, kadang sering enek lah lur ya. Tak sepilih nggo nggo sepeda ontel iki lur. Adoh tangga tapi yo kire dalane kan munyer tadi yo. Oh gelem Jawa. Ayo lah anak genduri. Gila omahe kene iki ora adoh iki. Malah metu piye iki? Amit ya. Iya. Anggenipun nyebabaken sekanipun sampun kami satu-satu. Ada kematian sekanipun kepada sekanipun barengan menuju masyarakat itu sampai kemudian Dia naik kertas. paring ngawujeng kematian sekalian pun paring ngawujeng sayanipun biar bersama kita kan begitu Allah akan serang kita tujuan ya Oh. Dalam gede amono lho, ngal rijo lho. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة النار سبحان ربك رب العزة Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Leman, ki mengapa kajat Leman? Pagutan. Pagutan nih lho ya, pagutan. Menawa nggone bolo-bolo enek jenenge pagutan piye. Nah, inilah syuting ya. Pagutan iki apa maksud? Pagutan apa iki? Oh, manten to. Pagutan manten iki lho.
Murung no kok. Apa lembur ini? Apa ini? Jenenge anu lho iki apa? Sego golong iki. Oh, sego golong ya. Iki sego golong iki jenenge lho. Ning Jawa sego golong iki. Ning Tararuh iki. Miskin kene. Tukang dundung kayak jenenge Mbah Jo lho. Anu kayak petugas tetap ya. Iku ngerasa merotoli Mbah Jo ya. Enteng ya. Tukang merotoli awake iwak lho. Lah, nek paken urung enak ya. Iwake urung iki. Heeh. Nami anaknya lagi. Wah, asirannya. Sapa? Ada. Kenapa tak anak? Saya gila kan. Kowe dah silekasne iki. Ambek gini ya. Murana. Ini sampean iki. Saya iki yo, makasih iki. Ya apa kok. Jangane urung Mbah Jo. Tak pangan kene kok ora. Duduhe ya arep Mbah Jo. Oke. Lek digo mulih ki wis beda rasane Jo. Net. Lur. Mangan iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Mamlur. Iki coy. Oke, ana kok coy. Ah, Tak kok coy. Ready. Mumpung. Ya yo. ah ngurung. Iki sebenarnya Itu karo ang godar. Oh nggih, Kan mampu. nggih. Kok nek kami karo selamat sing anu banget Iwan, anu apa jenenge? Berlian, berlian. Anu, Regi. Frankie Regi tidak pernah. Jeneng abang iki. udah aku mau mrene Ya, mau. Itu biar ada. enak kan wong iki Nanti masih kapan nonton ini kosong. ini makan kecil semua ya Terusnya terus enak sing enak bacanya nang omah bacanya Endah. Oh, baca nomor iki yang masak lepene. Ya. Oh, rasa diteri lek no. Ya mate. ya apa strak-strak dhuwur
jahit apa. Ora krungu lek diundang wong musikan kok. Di tinggal wong ngambil tinggal kok sih selamatan. Apa ya? Setia menunggu wae wong. Lah aku ya nang omah Pahlu iki tak tinggal iso. Biasanya orang menghormati sini minta. Lek kadang ada esuk. Dengan cara ngomong. Dia ngomongin. Kapan nanti? Terus sudah lawan ya, pos-posan dengan kira orang pesan kan kapal. Biar kapal penuh nih. Tinggal aku. Udah panas. Angel bungkus. Ini sama nanti ke bapak. Bisa cek. Yang jenengan kok. Niat kajate pagutan lur, pagutan manten. Iki lek nang kampungku genduri iki kaya sering enek lur, ya. Ayamnya saiki rada modern, lur. Digoreng tepung, jadi ndak dilodo maneh. Mungkin ya lek nglodo pancen ya ribet lah. Masake suwi ngungkepe suwi. Jadi prosese genduri barang meneng kono ngedume ya ndak suwi. Sing suwi biasane kan nyekleki lodo lho ya. Nyekleki lodo suwi. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun lur, wis ya. Cukup sampe wae sik videone. Lihat dino disambung nah ya lur ya. Matur suwun, sehat selalu kanggo pemirsa kabeh. Diwenehi umur berkah, rezeki berkah. Selamat dunya akhirate. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.